kalian berdua ini. Lapo Mame. Kate lapo Mame kok tepai. Oh iya dong. Agak tulisan meneh. Cuma enane gak puas aku. Ate dolan apa maneh Pak Me? Wingi warung kula sampe lali aku. Yo, episode saiki engklek ae. Dengan engklek kok biyen ayo. Mosok engklek Pak Me. Gebokan. Orang ae wis Pak Me. Ora iso kadung aku nggo anu iki gitu engklek ae ayo wis. Vetoran ae, Engklek ayo. Serme vetoran. Serem apa? Lek nendas kan lumayan. Lu. Lapo Pak Me pengen kok ngotot ae engklek iku. Ruwon iki lho wis tak cepat. Kali ini saya pasti menang. Enaknya aku diakali tok. Tuh brenan ngengklek kok kene-kenean bareng Pak Me. Ngawur ae. Kita rewangi melek poso telung dino telung bengi di Gunung Ronggo ngono lho. Saking kepingine menang timbangane mbok akali ae. Duh musik paling Me. Musik. Demi kemenangan. Linan ae nang kono-kono bareng. Oh, Ison. Ayo wis ayo. Wis kalah rek pean ae. Ayo ditantang ayo. Ayo Pak Me wis tak lateni rek pean ae. Yo. Ayo dol Wis. kali aku tok dol. Kalau kalah kok rek mari rek. Tenang ae. Tak rewangi nang Gunung Ronggo rek. Ayo rek. Siap iki arena. Bareng opo? Hei, lho. Usil lae rek. Aku sih. Sama foto ta karo? Wis Mame, aku iki siap iki. Aku siap pisan. Iki lho, kaya anu, tos temenan ae kowe. Oh iya ta. Lawan Singobarong lho. Pandai. Oke, ayo. Yo. Pimpalai kambreng. Barengan. Yo. Pimpalai kambreng. Foto ae. Mana? Tuh, sing niat arek. Yo. Pimpalai kambreng. Sing gua kali. Cet ayo. Gunting batu kertas. Yo. Gunting batu kertas. Duh. Oh, kertas apa? Oh ya lali saya, aku lali. Jepang. Iya. Gunting batu kertas. Loh, oh bener wey. Proses. Ayo Pak Me, wis dah. Arek yo. Satu kuwi angel lek luput. Tak rewangi melek ya. Yo. Bismillah. Nggih. Oke. Apa ini? Mati wong iki. Apa temenan ya? Ya apa? Terbukti kan? Ben menang tok aku gak kesel lah men gantian ta. Yo isih tare lah wong ora bleset blas iya. Iki gojoku lah gak kanggo Pak Me terus Pak Me. Singobarong, ingat Singobarong. Pangke selop ora? Yo Selo ini Wis wis ngombe. Yo, arep apa ora? kon cok aneh-aneh rek. Ora, arep ora. Yo wis akeh. Yo ngelak yo. Yo. Oke, mayo. Sesuai lho Mame, sik. Wes seluruh rupane kan. Baik. Yo ta, keringete iku lho. Mame sik. Oh, ini opo? Senjata. Iya, wong iki yo. Si mari iki wis ta. Yo. Iseng e. Oke yo perang aja rek. Oh.
Ya kowe tak manjur. Mau kayak open jadi. Bisa. Oh, no ae ciai. Ayo tambah bikin mana? Ayo sebelumnya. Ayo ngomong ngising. Ayo. Tadi roy. Pres roy. Yo ta. Kak ngene yo kak menang awake iki. Iya aja nih. Kayak kal ngene ya. Yo. Tak menang-menang. Oh iya ta. Ono main dukun kene main akal. Yo, matu. Boro-boro. Nanti Pak Mek kok sing teben iki. Kecil ta. Kecil dong ya ini. Harnois. Sopo? Besi. Bisa ngetok sih. Mana? Kok saya temen Pak Me? Loh, lah iya iku. Susul ae. Ayo, susul. Paling keturun paling. Iya. Bang ajar arek. Ketok menang di diobat aku. Lapo ame ngising aja suwe-suwe temen. Enteni sampe wegah. Mules. Mules. Lah kok iso mules lho. Nemen paling obat aku. Ayo wis. Sopo Lanjut sing ayo obat? lanjut. Yo. Sampe wegah aku ngenteni. Yo ayo. Jenenge wong mules panggilan alam iki. Tuh dia aku mang iki. Kalau gitu ya, sudah kono jan. Gila menang. Oh, menang. Masuk loro weten tak anu. Kok sabotase rek. Kok iso jeglong ngene sih ya memang gak popo lho. Aduh. Rasane wae. Yo. Aduh. Aduh, bakal apa? Cinta nono